Tahu nggak? Penasaran karo kandang itu pun. Mosok rong minggu iso bangun kandang. Enak kemajuan berarti dari wedhus sing sampai ya salah. Oh, balutnya siapa ya? Mari ngene ya, oke. Mbak. Iku aku. Saiki sabu akeh. Mek loro. Wedhus yo ngingoni angel golek ramban. Sapi mentot. Sukses awakmu saiki. Ini sukses piye to? Yang kene ning kono yo babu ning kono. Tahu gak kita pendi iso rong rendeng. Ora ketok belas sih lho. Ning kono iki wis babu. Wis golek rosokan, nyolong motor. Yo kadang-kadang Karang kaki yang ngerampok lu selalu benek awakmu. rampok ning kono yo sakit tampul iki ora apa-apa to. Nek kono berarti ngerampok lumayan nih guys. Kono yo lumayan lek rampok. Karo sapi ayo kono. Mending wi, mbak aku dijak to. Kang Topo. Bek lek karo ning kono ya ayo ning kono ki yo kadang yo penak kadang enggak. Ya mau gawe. Lah yo. Bunjine telaten saiki. Tapi ra telaten ora mangan. Lah ya. Piye? Piye kabare ngono? Lantekmu piye iki saiki? Peh aku blante ku dapus sih. Cah cilik bejo-bejo kae. Wes, Ayo musuh kae awakmu yo ora nutut wong kaya bugane bajing ae yo. rawat peh. Aku. Wala. Wes kowe ngapa ning ndi iki? Aku mau gene Yumintul Jawaku tekono bojoku tuku peh isu-isu jan repate wong lanang. Isu-isu kan tuku pembalot lho. Peh ajan mengaung rasane. Terus lah. Ora lho, tanggal abang kan. Kakekane tanggal apa? Losne ae no wayahe. Peh mampu aku. Gak mampu. Ya. Peh sapimu ngapik mesti larang iki, Kang. Alah sapi lek utang iki. Wah, mosok utang kok Ya ngene utang nganggo sapi. Peh aku jan perkembanganmu pesat banget iki. Pesat utange tapi ikine iki yo utang kok ae. Lah ya Ditlateni iki tak gadune iki. saiki semen telaten ora telaten ra mamah saiki. Diomongi kok iki. Contoh. Punuke renek apekan lho ya. Lah nek punuke yo mesti gedhi. Nek kaya gimana? Piye? Ya kita bangun ngene iki. Wah, bangunan istimewa. Wis lagi makanan bebang juru nek pakanane blas iki. Ngene iki ingu lele sing kolong to dingge. Ada pakan. Iki masamu ki yo. Lelek sapiku gerak yo adus nang kene iki. Ngene iki. Wis iki pakan. Jangan perhatian ya sama sapi yang Yo no oleh jenis sapi ning koran didus nang kali. Kene kena lele. Kena didol ini. Agak cerdas sapi. Ini pangan ngene iki. Yo tangan dite. Mentok bareng ya saiki. Lah iki mentoke tonggo kurene lho ngliti nek nelek kon didiuk. Wah, Kaya itu.
sapi nang kene wae dikosoki rono, didadekne kono. Lah iya. Ngene kan Lah iki aku bingung dengan konsepmu lho. Ayo kuwi. Ngene mau mending ya. Calon tak dhewe ditekel. Lah malah sapine dikekne kono. Terus kene iki arepe mbok turu apa piye? Bisa kuwi kan. Kok berak tak. Oh, sapi ini kok bisa melangkang ngene. Lah iya. Kowe enak lho, Cok. Ini usaha ya ngene iki. Enggak piye. Cara ngene, enggak ngene kok. Lah iya. Ora mamas. Terus kae yo. Ibu pembalut dari Winto kayak mang aku. Ya wis ngono. Kok ben bengi dikek enak awakmu. Rakit-rakit abang wis ora apa-apa. Sing penting yo. terjang wis. Kakek iki. Lah antek iki nek dipangaji enek ae. Wis lah, gue sukses nih. Kamu bilang kakek aneh. Iya, kan teko lima. Sik. Cepak nih kan. Ya pembalut bareng iki nek. Ben milih mbok. Sing enek sayape harus sing ora. Beli wong. Dari apa iki? Lombok pokoknya sih lagi harus kerek apa kerek kerek nom belum naik di pasar itu kita belum Iya yuk, misalnya tadi. enak yo yo Melio iki sing biasa enek sayape. Ki sing tinggi malam enek sayape. Sing ki ora enek sayape sing ndi? Sing iki nek malam iki aku ya ora dikasih lho sing iki ya yo. Beh, Tenan ceritane, kuwi. Kandange topo konsepe piro dak kuat mikir tenan. Beh, gak pas aku mikir. Kok iso? Lah iya, kandange sing kene morning arep di marmer lah ngomong kene. Lah sapine dikene sisihe sing ora nek plesterane lah. Terus kandang tak ngene. Lha iki kan kandangmu sing kene morning sapi makene sing kene mau nggih turu apa tak ngono. Metu digawe barang makanan kae blongan jan konsepe dapat iki apa. Beh, Aku kan awakmu lho. tekone ning kono ngerampok. Lah ya, kalau ngono iso ngerampok lho. Lah iya ora meyakinkan kok ora ini. Beh, tenan jan blas ra meyakinkan. Ngapusi kali. Iku ya? Rampok kok. Kita ini kono ngepet ya, Dek. Yo mestine. Ora mungkin rong minggu aja. Gawe kandang sing gawe opo? Lek ra ngepet ya nyopet gitu. Mosok lek wani nyopet diwani. Lah ya ini iki ra ngoweki plastik kok piye. Alah ora usah lho wis ndek bojo ora usah dikek plastik diatung-atung ngono wis ra apa-apa nyo. Kayak malu kan jane. Ora apa-apa plastik larang. Wis yo tak gosik yo biasane. Tatak ben. Salah isu-isu ngebon. Oh. Jan rawat men to dina iki ran. Ora masak sik. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Gadah Family, dadah. Gadah Family. Bye.